Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hiya wa in jazat fi ghairil khawfi nadbun ilaiha fihi 'inda kasratil muslimin. Wa hiya utai salat karepe salatul khauf iku wa in jazat senajan wenang apa salatul khauf khabar tangburi wahya utai salatul khaufa in jazat wa in jazat khabar tangburi senajan wenang apa salatul khaufi ghairil khaufi ing dalam liyaning khauf liyaning wedi iku nudiba dan sunataken apa ilaiha salatul khauf fihi in dalam ghairil khauf ngindak kasratil muslimina rikalane akeh wong-wong Islam wakilati aduwihim lan sidike mungsuhing muslimin wa khaufi hujumihim lan arikalane wedine takuteng nyeranging kufar ngadoh atau ada kufar nganggo rujuk gantung alaihim ing atase muslimin fis sholatin dalam salat wasawung kanat padha go ana apa salat iku rakaataini rong rakaat bentuke aw salasatan atau telung rakaat am arbaan atau patang rakaat titik. Kalau waca mawon sebab niki kayaknya ndak mungkin terjadi di lingkungan kita. Warna salisu kakabing telu tentang tata taraning salat khauf iku zakara menyebutkan sapa musannifhu ing naum salis fi qalihi ing dalam pangandikane musannif pripun autaqifu firqatun fi wajhi autaqifu utawa ngadeg berdiri sapa firqatun kelompok dari jamaah dari kaum sing salat sapa firqatun kelompok satu kelompok fi wajhihi ing dalam araing adu mungsuh ayil adui tegese ing dalam araing mungsuh satu barisan menghadap maring araing mungsuh satu barisan mengikuti imam wa yusolli lan salat sapal imam bi firqatin kelawan kelompok yang satu lagi karena ada dua kelompok rakatan ing satu rakaat faida qoma mongko dikalane ngadeg sapa imam lisa niyati maring rakaat yang kedua faraqat mongko bermufaraqah memisahkan diri kanthi niat faraqat mongko mufaraqat sapa firqah hu ing imam mufaraqahe biniati kelawan niat firqatani firaqun anggon Quran nonton kalimat firqah walaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fiddin waliyunziru qaumahum la'allahum yahzarun iku kalimat firqah teng Quran
walaula nafara min kulli firqatin ta'ifatun minhum liyatafaqahu fid din waliyundiru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atamat lan nyempurnaken sapa firqah wa dhahabat ila wajhi wa dhahabat lan mengo mingser dudu madhabat manane lunga mboten apa di manane sing main wa dhahabat lan mengarah menghadap boleh wa dhahabat lan menghadap sapa firqah ila wajhi maring araing adu alil adu tegese maring araing mungsuh wajah alan teko niku karepe melakukan. Dan iki cara kayak ini sing ditiru teng Imam Maliki. Cara kayak ini sing ditiru teng Imam Maliki. Sembayange mazhab Malik ana pitik munggah meja, diburu pitike digurah. Nggon terus namaning salate. Baik diteruskan nang tempat pertama ataupun diteruskan nang tempat ngguraing ayam. Niki sing ditiru teng mazhab Maliki cara salat bisa nggurah pitik, salat bisa nggurah kucing. Ana kene diomong wong dari wong gemblung. Lagi ngadeg maca Fatihah apa suratan ana pitik mlebu omah, dia mlebu omah kok ngarak-ngarak kari panganan. Lunga gurah pitik tutup lawangnya terus nerusaken salate. Baik tata-tara nerusaken baik nanggon sanding lawang ataupun nanggon tempat semula dia salat. Inilah yang ditiru teng mazhab Maliki niki. Saya ulang lagi. Wadhabat niku mengarah itu menuju maring araing mungsuh. Agar wajah alam teko kembali lagi ke tempat semula. Wajah alam teko sopal wakifuna wong kang padha ngadeg mau sedangkan wal imamu utai imam iku muntadzirun wong kang nunggu lahu maring waqifun lahu maring waqifun wa iktadau fa iktadau mongko padha bermakmum iktada mengikuti atau bermakmum faik tadau mongko podo bermakmum sapa waqifun bi kelawan imam payusali mongko salat sapa imam bihim kelawan waqifun asaniyata ing rekangat yang kedua paida jalasa mongko rikalane lungguk sapa imam lit tasahudi krana tujuan tasahud qamu mongko ngadeg sapa waqifun wa tamu lan nerusaken ton nyempurnaken sapa waqifun saniyatahum ing rekangat keduane waqifun wa huwa hale utawi imam iku muntazirun wong kang nunggu ngenteni lahum maring waqifun walahiqu lan nusuli sapa wafiqun hum ing imam ing imam wasallam lan uluk salam sapa imam bihim kelawan waqifun wa hadhihi utaikilah salat sing model ngoten niku wau wa hadhihi utawi ikilah salat sing cara seperti tadi iku salatu Rasulillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dzatir riqai ing dalam tanah dzatir riqa rawan ditaken ha ing salatu rasul sapa asyakhani Bukhari Muslim aidon padha perkara rawaha asyakhani sinang dhuwur ada kalimat itu aidon padha perkara ngarep tulana rawaha asyakhani
bingung-bingung ya. Aidon padha karo mazkur, apa yang sudah disebut di depan, mazkur. Wal asahu utawi cara kang luwih sahih dari sekian banyak tata cara ning salat khauf iku annaha temen setuhune salatul rasul yang terakhir tadi iku annaha temen setuhune salatul rasul sing nanggone bidzatir riqa yang tadi dijelaskan iku afdalu cara kang luwih utama min sholati batni nakhlin ketimbang sholat nanggone tanah batni nakhlin. Kenapa alasannya afdal? Li salamatiha krono aman atau selamat yang sholat sing tadi yang cara terakhir selamat aman bebas ngama saking perkara fitilka ing dalam mengkono-mengkono batni nakhlin fitilka ing dalam mengkono-mengkono batni nakhlin nyatane min iktida'il muqtaridi saking bermakmume wong kang salat fardu bil mutanaffili kelawan imam kang salat sunat al mukhtalifi kang beda-beda carane fihi ing dalam iqtidaul muftarid. Tetek wasani utai cara yang kedua iku ngaksuhu swalike yang awal ya kena iku ngaksuhu swalike iku wawu annaha afdalu min sholati batni nakhlin niku hune teng mriku artine salat Kanjeng Nabi yang terakhir tadi li annal iktida akra teman setune bermakmum fi kulli sholati saking sekabareng salat dari kang pertama sampai akhir iku afdalu cara kang luwih utama minhu ketimbang iktida ketimbang bermakmum fi ba'diha ing dalam sebagian as-salat. Memang salatul khauf itu sebagian bermakmum, sebagian tidak. Lagi jaga mungsuh dia orang bermakmum. Kalau larikan pertama serampung, baru larikan kedua melakukan gerakan salat. Bismillahirrahmanirrahim. Li anal iktida'a fi kulli sholati afdalu minhu fi ba'diya wa fi wa batnu nakhlin utawi tanah batnu nakhlin wa zatur riqa'i lan tanah zatur riqa' iku maudi'ani panggonan loro dua tempat min najdin saking tanah Najd. Najd yang dikrus daerah sekarang niku daerah Riyadh. Pertama meledak lan jeduleng fitnah ing urip wong Islam niku dari Riyadh, dari Najd. Wa yaqra ulan maca sapal imamu imam binti darihi ing dalam nunggune imam nunggu al-firqata ing kelompok atsaniyata yang kedua fil qiyami ing dalam tingkah ngadeg maca al-fatihata ing fatihah wa suratalan ing suratan wa yatasahadulan tahiyat sapa imam binti dhariha ing dalam nunggu al-firqah firqatus saniyah binti dhariha ing dalam nunggu atau nunggu nggih ngenteni nunggu al-firqah fil julusi ing dalam situasi lungguh wa badaluhu kihalan ing dalam sase nusulining al-firqah kelompok tadi fil qiyami ing dalam ngadeg yaqra'u mongko maca sapa imam yaqra'u mongko maca Fatihah sapa imam mboten ngoten yaqra'u mongko maca sapa imam minas surati saking suratan qadral Fatihati ing kadar ukuraning bacaan Fatihah ing dalam dawa cendeke qadral Fatihati ing ukuraning Fatihah wa suratan lan maca ing suratan qasiratan kang pendek
summa yarka'u tumuli rukuk sapa imam. Wa fi qaulin lan iku kesebut ing dalam kaul lain yu akhiru utai kalimat yu akhiru artine wa yu akhiran ngakhiraken sapa imam al qiraata ing maca Fatihah wa tasahhud lan ing maca tasahud li lahika yalhaqu li talhaqa supaya nusuli sapa firqah kelompok makmum hu ing imam watudriku adraka yudriku maknane menemukan watudriku lan menemukan sapa firqah huma ing al-qiraah lan tasahud. Wis mbok kepriwe carane kula waca mawon pundet teng dipraktekna ning teng mriki mangahu sartane imam wa yastaghilu lan menyibukkan diri sapa imam huwa ya imam menyibukkan bima kelawan bacaan saakang ngarepaken sapa imam nyatane minat zikri saking zikiran wa tasbih lan tasbihan menunggu sibuk itu ila luhukiha tumaka maring nusulineng firqah sese firqah bisa nusuli maring imam wa alan memastikan sapa baduhum sebagian ulama bil awali kelawan kaul yang pertama wal qat'u utawi memutuskan bihi kelawan al ula iku fit tasahudi memastikan wal qat'u utawi memastikan bihi kelawan al ula iku fit tasahudi dalam saat tasahud huwa utai al qat'u bihi fit tasahud iku ar-rajihu kaul kang rajih kaul kang onjo firratatin dalam kitab Rata kasliha kodene aslining Rata nadron krana ningali ila annal makna maring temen setune maknane iku alladzi perkara ukhirat kang den akhiraken apa al-qiraatu bacaan Fatihah tersebut lahu kade alladzi fi qauli taswiyati ing dalam kaul kang ya iku padha-padha artinya antara maca Fatihah dan maca suratan bihima kelawan bismillahirrahmanirrahim bihima kelawan firqataini bainal firqataini antarane dua kelompok fil qiraati ing dalam bacaane bihima kelawan Fatihah lan surat bihima kelawan Fatihah lan suratan wa hadzal makna utikilah makna iku la yaji'u ora teka apa hadzal makna fis sholati dalam salat asaniyati yang kedua fis sholati as-sunaiyati kang bangsa rong rakaat wa hadzal makna utaikila makna iku la yaji'u ora teka apa hadzal makna fi sholatin dalam salat as-sunaiyati kang bangsa rong rakaat subuh bentuke fa in salama kalaman salat sapa imam maghriban ing salat maghrib fa bi firqatin maka kelawan kelompok satu kelompok melakukan salat rakaat ini ing rong rakaat wa bisa niati wabisa nyatilan kelawan firqah yang kedua rakaatan ing serkangat bedakan antara rakaat saniyah rakaat apa saniyah firqah wabisa nyatilan kelawan kelompok firqah yang kedua bedakan antara firqah dan rakaat rakaatan ing serkangat wahwa utawi sholat maghriban fa bi firqatin ila akhirih iku afdalu cara kang luwih utama min ngaksihi ketimbang sewalike sholat maghriban fa bi firqatin rakatain al-jaifa bi ngaksi al-jaizu aidan al-jaizu te perkara kang menang aidan pada perkara maghrib fil azhari dalam kaul kang luwih azhar li salamatihi niku aidone balekna maring sholat maghriban fa bi firqatin
al jaizu te perkara kang menang dalam hal salat khauf aidon padha perkara shalat maghriban bi firqatin rakataini ila akhirih fil azhari. Oh niki khabare teng aidon mawon. Al jaizu utawi perkara kang menang iku aidon padha perkara shalat maghriban fa bi firqatin ila akhirih fil azhari dalam kaul kang luwih pertelo li salamati krana slamete atau amaning imam ngani takbili saking ndawakaken bacaan sambil menunggu firqah fi ngaksihi dalam sewalike wa huwa afdalu min ngaksihi atau balik namaring sholat fi ngaksihi dalam sewalike sholat maghriban fa bi firqatin bi jadati tasahudin kelawan nambahi tasahud fil ula tsaniyati. Nah kene bedakan antara rakaat karo firqah. Fil ula tsaniyati fi ula tsaniyati ing dalam pertamane ula dudu aula ben fi ula tsaniyati ing dalam pertamane firqah yang kedua. Pasanute yang kedua iku ngaksuhu swalike niku pasanute yang kedua iku ngaksuhu swalike shalat maghriban fa bi firqatin rakataini niku dhuwur iku afdalu. Pasanute yang kedua iku ngaksuhu mbuang mubtadan atau khobar ataupun khobar ta'addud iku afdalu khobar double iku afdalu cara kang luwih utama li in jabaro yan jabiru tan jabiru li tan jabiro bihi li tan jabiro krono tambelan li tan jabiro krono nambeline bihi lambeli bihi kelawan ngaksuhu sopo asaniatu firqah yang kedua. Sopo asaniatu firqah yang kedua. Bedakan antara rakaat dan firqah nanggon kalimat saniyah. Amma saking perkara fataka ngeputaken apa maha ing salat min fadilati takharrumi saking fadilah ing takbiratul ihram bareng karo imam karepe ngoten. Iring-iringan karo imam. Wayan tadiru lan nunggu sapa imam. Sopal imamu imam fi sholatin dalam salate imam. Fil ula in dalam rakaat. Fil ula in dalam firqah yang pertama. Sekali lagi aku ngomong warawiri bukai paham ora. Bedakan antara firqah dan rakaat nanggon kalimat ula saniyah. Bedakan firqah dan rakaat. Fil ula klan firqah yang pertama rakaat ini ing rakaat al-saniyata ing firqah yang kedua. Gen luput tutup firqah ngeten. Wayan tajiru lan nunggu sopal imamu imam fi sholatin dalam salat imam fil ula. Fil ula dalam firqah yang pertama rakaat ini ing rakaat al-saniyata. Atanyata ing firqah yang kedua fi julusi tasahudi dalam lungguh tasahud ing imam au qiyami salisati atau ngadege rakaat yang ketiga au qiyami salisati atau ngadege rakaat. Bedakan rakaat dengan firqah. Aku mungkin paham ora kowe. Au qiyami salisati atau ngadegeng rakaat yang ketiga. Wa huwa intidhar nika dhuwur yang tadiru al imamu fi sholati ayil in ay intidharuhu tegese nunggune imam fil qiyamin dalam kondisi sida sing ngadeg
iku afdalu cara kang luwih utama fil asakin dalam kaul kang lisake lianahu krana temen setune intizaruhu nunggone imam dengan cara ngadeg iku mahalun merupakan tempat panggonan litatwili kanggo ndawakaken bacaan litatwili krana kanggo ndawakaken qiraah atau zikir atau bacaan secara umum bikhilafi julusi tasahudi melainkan halnya lungguh tasahud al awal yang pertama titik wasani utai cara yang kedua iku intidaruhu watani utai kaul yang kedua iku intidaruhu utawi nunggune imam fil julusi ing dalam situasi lungguh iku afdalu luwih utama liyudriku supaya menemukan mendapatkan sapa kaum atau firqah sapa kaum mangahu sartane imam mendapatkan ar-rak'ata ing rakaat min awwaliha saking kawitaning rakaat bukan firqah min awwaliha saking kawitaning rakaat kal firqati kodene kelompok golongan al-ula yang pertama wa taba'alan mengikuti sapa syekh huna ana ing kene bab itu tadi huna ana ing kene bab sani intidaruhu fi julusi afdal huna ana ing kene bab asani intidaruhu fil julusi afdalu liyudriku mangahu barhuna apa kalimatnya al muharrar kudune fil muharrari jane lala sapa fi den ora penorakaku fil muharrari in dalam kitab muharrar la ala sawab disogifi fil muharrari in dalam kitab muharrar fi hikayatil khilafin dalam ceritakan khilaf wajah ini kelawan dua wajah wapirototilan kesebutan dalam kitab roto kasliya kodene asli yang roto fi hikayatihi in dalam ceritakan al khilaf kaulani niku anggar diterkib sing sempurna ngeten saya ulang lagi seterkibis ben sempurna atabaseku huna fil muharrari fi hikayatil khilafi wajhaini wa firatotilan iku kesebutan dalam kitab Rawdah kasliya kaya asing rada fi hikayatihi dalam hikayang al-khilaf kaulaini ana maujud kauloro niku ismu inna muakhar kaulaini ana maujud kauloro wa hal yaqra'u lan ana to apakah maca sapa imam fintidorihi dalam nunggune imam fil qiyamin nunggu sambil ngadeg fil qiyamin dalam posisi ngadeg au yastagilu atau ana ta menyibukkan diri sapa imam bizikri kelawan maca-maca zikir fihi ing dalam intidar fihi ing dalam intidar iki ngene mboten ngaten au yastagilu fihi ing dalam jawabe hal au yastagilu atau ana ta menyibukkan sapa imam apakah menyibukkan sapa imam bizikir lan zikir fihi iku tetap ing dalam jawab hal niku istilah pesantren kok niku fihi iku tetap ing dalam jawab hal karena hal itu pertanyaan perlu dijawab fihi iku tetap ing dalam jawab hal al khilafu utawi khilaf as-sabiqu kang disit nang arep titik kalang dikasapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab dalam kitab Syarhul Muhadzab wa kadza al khilafu fi annahu wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono al khilafu sabit al khilafu utai khilaf fi annahu ing dalam teman setune imam iku ya tasahadu tahiyat tasahud sapa imam fintizarihim ing dalem nunggu ning kaum atau nunggu ning makmumin nunggu ning firqah boleh ba'da qaulihi ing dalam sase
baca qolihi dalam sesepangan dikane atau pendapat yang Imam Nawawi bentuknya innal firqatal ula innama tufarikuhu badat tasahud ing si pendapat yang Imam Nawawi innal firqata teman sedene kelompok al-ula yang pertama iku innama farqa yufariku iku innama tufariku angin pastine bermufaraqah melakukan mufaraqah memisahkan diri secara niat iku innama tufariku angin pastine bermufaraqah sapa firqah hu ing imam mufaraqah badat tasahud dalam sesi tasahud lianahu kotaman setune badat tasahud lianahu kotaman setune badat tasahud iku maudiun tempat iku maudiu tasahudihim tempate panggonaneng tasahudeng al firqah makmum titik au sholat atau sholat sapa imam rubaiyatan ing bangsa patang rakaat zuhur ngasar isya nanggon situasi sholatul khauf as-sholat atau sholat sapa imam rubah niatan ing bangsa patang rakaat bi angkanu kelawan yen ta ana sapa muslimun atau kaum ana iku fil khadori ana ing omah pengertian khador niku lawane musafir ana iku fil khadori ana ing wilayahnya sendiri ana ing omahe dhewe tapi karena ini orang banyak jadi wilayah pengertiannya khador niku lawane safar ngoten lawane musafir. Bismillahirrahmanirrahim. Bi angkanu klan yen to ana sapa muslimun boleh kaum boleh oniku fil khadori ana ing wilayahnya sendiri oniku fil khadori ana ing wilayahnya sendiri tegese ora bermusafir wa aradu lan ngarepaken sapa kaum sapa muslimun al itmama ing nyempurnaken salate fis safari ing dalem lelungan fa bi kulli rakaataini kurung karo kurung disambungna fa bi kulli rakaataini mongko kelawan saben-saben rong rakaat minal firqataini takwalik boleh maca ben ora bundat kurung karo kurung sambungna dhisik fa bi kulli rakaataini mangka kelawan saben-saben rong rakaat minal firqataini saking dua kelompok wa yatasahadulan tahiyat wa yatasahadulan melakukan tasahud sapa imam bihima kelawan firqataini wa yantadirulan nunggu sapa imam asaniyata ing firqah yang kedua firqah badan gen asaniyata fi badan firqah wayan tadiran nunggu sapa imam asaniyata ing rakaat yang kedua fi julusi tasawudi rakaat niku dudu firqah sekali lagi bedakan antara firqah dan rakaat wayan tadiran nunggu sapa imam asaniyata ing rakaat yang kedua fi julusi tasawudi dalam lungguh tasahud au qiyamis salisati atau nanggon ngadege rakaat yang ketiga bedakan antara rakaat dan firqah au qiyamis salisati atau ngadeg rakaat kang kaping 3 wa huwa utayan tadiru asaniyata fi julusi tasahud ila akhirih iku afdalu cara kang luwih utama kama keterangan takut dama kang wis disit apa mah sikana masalah falau sholat mongko lamun salat sapa imam badha jaklihim dalam sausen dadiaken kaum atau firqah badha jaklihim dalam sausen dadiaken kaum atau muslimun atau makmumun dadiaken arba'a firaqin ing papat pira-pira pantan pira-pira kelompok dan dadiaken arba'a firaqin ing papat pira-pira kelompok atau pantan firqatun firqatani firaqun bikuli firqatin kelawan saben-saben firqah dadiaken rakaatan ing serkangan wa faraqat lan bermufaraqah hu ing imam sapa kulo firqatin saben-saben kelompok
minat salasi saking telung kelompok, minat salasi saking telung firqah, karena tadi patang firqah. Sing telung firqah dadine mufaraqah, sing satu firqah berlanjut karo imam. Wa atamat lan nyempurnaken apa kulo firqatin minat salas. Wa huwa imam iku muntazirun, wong kang nunggu firaghul ula, ing rampunge firqah yang pertama. Bedakan antara firqah dan rekangan. Firqatul ula ing firqah yang pertama, firaghul ula ing rampunge firqah yang pertama. Fikih rakaati ing dalam ngadeke rekangat asaniyati yang kedua. Wa firaghul firqati lan nunggu rampungeng firqah kelompok asaniyati yang kedua fi tasahudi dalam tasahudeng imam au qiyami salisati atau ngadegeng rekangat yang ketiga. Bedakan antara firqah dan rekangat. Au qiyami ngatope maring dhuwur qiyami au qiyami salisati atau nunggune nanggon ngadeg rekangat kang kaping 3. Wa firagha ngatope mong dhuwur, wa firagha lan ngenteni ing rampunge wa firagha salisati. Mboten wonten dhuwur firagha. Dene mau. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa firagha salisati lan nunggu rampunge firqah yang ketiga. Bedakan antara firqah dan rekangan. Berkali-kali aku ngomong ben kowe paham. Fikih amir robingati dalam ngadeg rekangat yang keempat. Fikih amir robing dudu firqah yang keempat. Fikih amir robingati dalam ngadeg rekangat yang keempat. Wa firaghar rabiati, wa firaghar rabiati lan nunggu ing rampunge firqah yang keempat. Wa firaghar rabiati lan ing rampunge nunggu ing rampunge firqah yang keempat. Bitasahudi dalam tahiyat imam al akhir kang akhir, kemudian fayusallimu mongko uluk salam sapa imam biha kelawan ar-rabi'ah firqah yang keempat. Titik. Sahat durana in syaratnya itu banget. Sahat mongko sah apa salatul jami'i, salat yang sekabaning firqah tadi. Apa salatul jami, salat yang sekabaning firqah fil azharin dalam kaul kang luwih pertelo. Wasani te kaul yang kedua ikut tabdulu batal apa salatul imami, salat yang imam. Alasane napa li ziyadati krana nambahi ning imam ngala intizaraini ngatai dua menunggu atau waktu dua kali. Ngalal intizaraini ngatai nunggu ping pindho, nunggu dua kali. Fi sholatin nabi dalam salat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi dzati riqai ing dalam tanah dzati riqa. Kama keterangan sapa kang disit apa mak. Wa sholatul firqati ngatope maring tabdulu. Wa sholatul firqati lan batal pula apa salat ing kelompok atau golongan nggih kelompok. Asalisati yang ketiga, warabi'ati lan yang keempat. In alimu itu menjadi batal manakala in alimu dengan syarat in alimu lamun podo ngerti sapa firqah salisah lan rabi'ah ngerti butlana salatil imam ing bataling salating imam. Titik. Wasalisu utawi pendapat yang ketiga, wasalisu tekol yang kaping 3 iku tabtulu salatul firaqi, iku tabtulu batal apa salatul firaqi, salat ing pira-pira kelompok sing kabeh jumlahe napa nika 3 asalasi kang 3 limufaraqatiha fa'ala yufa'ilu mufa'alatan faraqa yufariqu mufaraqatan limufaraqatiha karena bermufaraqa ing firaq as-salas limufaraqatiha karena mufaraqa ing firaq as-salas qablan tisafi salatiha. Intisab asal kata dari nisfun, nisfun niku separo, nasofa dianutaken wazan ifta'ala, intasofa yan tasibu intisofan,
intisofan nahari ing tengahing awan. Separuh dengan separuh antaranya disebut tengah. Nasofa danurkan anutakan wajan ifta'ala intasofa yantasifu intisofan qabla bismillahirrahmanirrahim qabla intisafi sholatiha ing dalam sadurunge pertengahan. Nisfun niku separuh, antara separuh ke separuh ketune pertengahan. Qabla intisafi sholatiha ing dalam sadurunge pertengahane, tengah-tengah pertengahane sholateng al-firaq as-salas, sholateng al-firaq as-salas ala khilafil mufaraqati ing atase ing atase nulayaning mufaraqah, artine bertentangan dengan mufaraqah. Ala khilafil mufaraqati ing atase tanpa mufaraqah, manane fi sholatin nabi ing dalam salat kanjeng Nabi al-mazkuri kang widen sebut nang dhuwur mau. Fa innaha mongko temen setuhune al-mufaraqah, fa innaha mongko temen setuhune al-mufaraqah iku badal intisafi ing dalam sause pertengahan kudune. Warabingu utai kaul yang keempat, pendapat yang keempat. Warabingu utai kaping papate iku zakara menyebutkan sapa Imam Nawawi hu ing Rabi' fi Radhatin dalam kitab Radha. Pernyataan Imam Nawawi fi Radha bagaimana tabtulu salatul jami', tabtulu batal apa salatul jami', salat yang keseluruhan. Wa asqatalan guguraken sapa Imam Nawawi, wa asqatalan guguraken sapa Imam Nawawi kaulal Muharrari ing pangandikaning kitab Muharrar. Muharrar berarti Imam Rafi'i. Kaulal Muharrari ing pendapat ing kitab Muharrar fi jawazima ing dalam wenanging perkara zikira kang wis den sebut apa mak. Idza massat ariklane ngenani, menyentuh, ngenani, masa nyentuh. Idza massat ariklane ngenani apa al hajatu hajat kebutuhan ilaihi maring ma. Alladzi madzukira nakola kang menukil sapa Imam Rafi'i dengan Nawawi niku satu mazhab sebagai jegernya mazhab Syafi'i, maka Nawawi Rafi'i bisa dikategorikan syekhoni fil fikhi, syekh loro ing dalam fikih. Nek syekhoni fil hadis, syekh loro nanggon hadis niku Bukhari Muslim. Niki patokan kitab kuning dan patokan pemahaman begitu. Syekhoni secara fikih adalah sing bab fikih adalah Nawawi Rafi'i. Nek syekhoni bab hadis niku Bukhari Muslim. Ngonten maning syekhoni nanggon bab nama nanggon bab tauhid al-Asy'ariyah karo al-Maturidiyah, Abu Hasan al-Asy'ari. Bismillahirrahmanirrahim. Idza masa al-hajatu, idza masat al-hajatu ilaihi alladzi naqala kang menukil sapa Imam Rafi'i hu ing alladzi fi syarhi ing dalam kitab syarah anil imami saking imam lah. Pengertian imam di sini mestine nggih Syafi'i dadine. Nganil imam saking imam dudu imam salat, imam fikih. Walam yata'aqab tafa'ala yatafa'alu ta'aqaba yata'aqabu. Ngakiba kemanane sakwise ta'aqaba niku iring-iringan. Gilir gumanti atau iring-iringan. Walam yata'aqab lan orang ngiring-iringi sapa Imam Nawawi hu ing Rafi'i Firatotin dalam kitab Radha. Lama kala semangsa ngendika sapa Imam Nawawi ngendikane fi Syarhul Muhadzab dalam kitab Syarhul Muhadzab, lam yadhkurhu al-aktsaruna ing sine pangandikan lam yadhkur orang menyebutkan hu ing kaul, rujukan tumbe kaul to ing pendapat sapa al-aktsaruna kebanyakan para ulama, sapa al-aksaruna akeh-akeh ulama
fasahiku utai kal wasahiku utai kal kang sahih iku ngadamu istiratihi ora naneng den syarataken ing kaul rujukan tung maning bener bingung ngadamu istiratihi ora naneng den syarataken ing kaul wa baqiyatu kalamil imami utawi iku anahu ilam takun wa baqiyatu kalamil imami utawi tetepeng pendapateng imam apabila lagi ditaken Nawawi Rafi'i imami ya Syafi'i iku anahu temen setene saan situasi lan kondisi iku ilam takun lamun ora tinemu kana yakunu takunu niku kana sing ora ndek khobar niku disebut kana tam anak kana nakis sanggar kana yaku kana zaidun ko iman niku kanane napa niku au nakis maka membutuhkan khobar kana sing ora ndek khobar niku kana tam anahu teman setune iku anahu teman setune saan situasi lan kondisi iku ilam takun lamun ora tinemu manane tinemu ilam takun lamun ora tinemu apa hajatun hajat fa huwa mongko utai fi'lus salat melakukan salat salatul khauf karepe mulai huwa ora wahia ngger wahia salat khauf ngger huwa kana mudzakkar fa huwa anahu anatun iku ilam takun fa huwa mongko utawi fa huwa mongko fi'lus salat melakukan salat khauf fi'lus salat melakukan salat khauf fi'lus salat sebab kalimat huwa anggar hiya salatul khauf bismillahirrahmanirrahim fa huwa mongko fi'lus salat iku kafilihi kaya dene nglakoni ning man secara umum iku kafilihi kaya dene nglakoni ning man ing salat karepe ngoten fi halil ikhtiari dalam tingkah bebas ikhtiar itu tidak ada paksaan tidak ada tekanan niku ikhtiar fil ikhtiari dalam waktu aman waktu bebas wa yuqasulan den padaken bimaklan perkara tukira kang den sebut apa sing yuqasu apa al maghribu salat maghrib ida salat kan salat sapa imam bikuli firqatin lan saben-saben firqah salat rakatan ing rekangat wasahu kulli firqatin mangko te kelaleng saben-saben firqah minal firqataini saking dua golongan dua kelompok fitunaiyati ing dalam salat kang bangsa rong rekangat berarti subuh fitunaiyati ing dalam salat kang bangsa rong rekangat iku mahmulun den tanggung fi ulahum ing dalam pertamaneng firqah atau firqah yang pertama fi ulahum ing dalam pertamaning firqah atau firqah yang pertama liiktidaihim karena mengikuti atau bermakmum firqah fiha ing dalam ulahum enggak disit ana fiha berarti rekangat niku mangkeren ngeten iku mahmulun den tanggung fi ulahum ing dalam rekangat pertamaning firqah niki rekangat pertamaning firqah liiktidaihim karena manuteng hum firqah fiha ing dalam ula niki rekangat wal muqtadi uta wong kang makmum iku yahmilu nanggung sapa muqtadi sawahu ing ngajet mboten ngoten wal muqtadi uta wong kang makmum iku yahmilu nanggung sahwahu ing kelalenen makmum muqtadi sapa imamu imam wa kadzalan kaya mengkono wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono mahmulun fi ulahum kurung pertama saniyatus saniyati utawi rekangat keduane firqah yang kedua bedakan antara firqah dan rekangat dalam kalimat yang sama saniyati utawi rekangat lorone firqah yang kedua saniyati utawi rekangat keduane firqah yang kedua sahuhum utawi kelalen saniyah atau saniyah kena
sabuhum utawi sabuhum uti kelanan yang firqah secara umum fiha ing dalam saniyatus saniyah iku mahmulun den tanggung, otomatis imam sing nanggung fil asokin dalam kaul kang lisokeh listimrari iktidaihim karena terus menerusing bermakmumeng firqah kelompok binti dharil imami kelawan nungguning imam lahum maring firqah. Adapun wasani utai kaul yang kedua iku yakulu berbicara apa sani in faradu podo salat dewek in faradu podo dewek sapa firqah saniyah in faradu podo dewek sapa firqah saniyah biha kelawan gen kelawan saniyah in faradu podo salat dewek atau podo menyendiri cara salate sapa firqah saniyah biha kelawan rekangat saniyah. Bedakan antara firqah dan rekangat. Biha kelawan rekangat saniyah hisan ing dalam lahire la saniyatul ula dudu rekangat yang kedua neng firqah pertama. La saniyatul ula dudu rekangat kedua neng firqah yang pertama limu farakatihim karena mufarakah yang al ula firqah ula mufarakah al imamah ing imam awalaha ing dalam kawitaneng saniyatu awalaha ing dalam kawitaneng saniyatu rekangat yang kedua wasabuhu utawi kelaleng al-ula imam wasabuhu utawi kelaleng imam ajil imam utegese imam fil ula ing dalam rekangat yang pertama iku yulhaqu den susulaken apa sahuhu al jami'ah ing sekabening firqah fatas judu mongko sujud sapa al ula firqah yang pertama akhira salatiha ing akhire salateng ula wa kadalan iku kaya mengkono tasjudu athaniyatu utai firqah yang kedua wa ilam yasjud senajan ora sujud sapa al imamu imam. Adapun wasahwuhu utai kelaneng imam fisaniyati in dalam rekangat yang kedua iku layul haku ora den susulaken apa sahwu al awwala mungkin niki kalimatnya al awwalaini ing firqah loro yang pertama al awwalaini ing firqah loro yang pertama alasane li mufarakatihim karena bermufarakah ing awwala ini lahu bermufarakah lahu maring imam qabla safi dalam sadurunge kelaleng imam wayul haku nggih salah qabla safi dalam sadurunge qabla safi dalam nggih saya ulang lagi iku layul hakoraten susulaken apa sawu al awwalaini ing awal loro firqah niki limu farakatihim karena bermufarakah ing awwalaini qabla safi dalam sadurunge kelaleng imam niku balike maring imam wayul hakulan den padaken wayul hakulan den susulaken apa sahuhu wayul hakulan den susulaken apa sabu al akhirina ing pira-pira firqah yang lain al akhirina ing pira-pira mau awal ya al akhiraini ya boleh karena patang kelompok al akhiraini ing akhir loro ing kelompok sing akhir loro wayusanu titik wayusanu lampung niki babe salat saya tidak jelaskan secara detail karena ini kayaknya tidak mungkin terjadi di wilayah daerah kalangan kita. Wa yusannu hamlus silah. Sekarang sembayang gawa alat perang, gawa pedang, gawa bedil, gawa bedog.
boleh apa tidak boleh wa yusannulan den sunataken apa hamlus silah nggawa silah senjata. Contohnya kasaidi kodene pedang warom hilan panah wal kausilan gendewa niku sing mlengkuaken panah niku wanisa bilan nang kene kok manane bedor mbok apa kowe bedor ke tamenge apa ya mana nih bagaimana biar ngoten wanisa bilan bedor bihilafit tarsi melainkan halnya tameng atarsi niku tameng wadar ilan kere dar ini ku pada baru kaos ini buh apa kayak bahasa biar dar ini ku mana kere fi hadal anwa fi hadil anwa dalam ikilah pira-pira wernane salatul khauf fi hadal anwa dalam ikilah pira-pira wernane salatul khauf atala satikang telu nyatane minas salati saking salat khauf tersebut boleh membawa senjata ikhtiaton karena arah ngati-hati wa fi qaulinan iku kesebut dalam kaul tertentu yajibu utawi kalimat yajibu manane yajibu wajib apa hamlus silah yajibu wajib apa nggawa senjata kalang dika sapa Gusti Allah taala maulur Allah nanggon Quran demaken wal yahudu asli katahum wal yahudu padha cikata padha nyekelo sapa muslimun asli katahum ing pira-pira senjatane muslimun di saat salat wa qata'alan memastikan sapa badhum sebagian ulama bil awwali kelawan kaul yang pertama tegese sunat nggawa alat perang yang kedua kan wajib maka secara sebagian ulama mengatakan sunat hukumnya wa badhum bismillahirrahmanirrahim qata'alan memastikan sapa badhum sebagian ulama bil awwali kelawan kaul yang pertama bentuknya apa niku wau yusanu hamdusillah wa badhum lan memastikan sapa sebagian ulama bisa nih kelawan kaul yang kedua napa bentuknya yajibu hamdusillah wa huma uta loro-lorone awalan sani wajib napa sunat nggawa alat perang yang kedua wajib nggawa alat perang di saat salat iku fit tahiri in dalam senjata sing suci angger najis bagaimana fan najju utawi senjata sing najis iku kasaifin kaya dene pedang ngalahi kang iku ing atas saif damun utai darah au sukia atau den gupaki atau den siram apa saif saman ing racun najsan kang najis itu tidak boleh dibawa dalam sholatul khauf manakala alat perang itu bentuknya najis. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.